Meng secuwil. Kalire Pak D. Pak D sapa? Pak D Tole. Hah? Pak D Tole. Hah? Ya wis kuwi. Nya saka Pak D Tole. Enggak aku kamu belum tau berarti. Kula Pak. Enggak aku to. Kula Pak Tol. Masuk sak mono ya isih entuk pitrah. Wis SMP kan dapat lho sekolah. Sekolah ning ketoke ku gegeden nek dikeki dhuwit. Apane? Legere. Apane arep mancing meneh kowe? Ora manut danane. Eh jalan wae ya. Alah, kowe arek karo bojoku. Lah kowe gelem ora karo bojoku. Awak gak kur cilik ngono ngriseni ya. Semene kok cilik. Kosek. Semene kok cilik. Cilik iki cendhik. Apa nggonmu iki ya gedhe? Ya kayak kolo-kolo gedhe. Menamu rak cilik terus. Apa iya salah tahu tenan. Iki ndak ya apa to. Kangene rombak tatin makane diunggahke di sek dhewe. Wah iya. Wingi ketake ya nek kok ke aku to. Kamu sebenarnya ada rasa sama gue. Enggak. Ya. Ada rasa geting, kemetak. Kemetak gundulmu kuwi. Kudune kowe kuwi sing tak ketak kok mene ngetak aku. Emangnya kowe ngerti gundulku? Batukku kaya ngapa sel mbok ketak ngerti? Ayo pirang-pirang kok ya. Hei, maksud lo pirang-pirang? Batuke oke. Batuk ini sisi lho. Iya. Kok pirang-pirang? Kan no batuk satu, batuk dua, batuk tiga. Endi batuk satu yang mana? Wis kono kuwi. Batuk dua yang mana? Sembuh pokoknya kemetak ngono wae. Oh, cah cilik kok ngerti batuk ngendi-ngendi. Ya bokmu iya ame dhewe bengi iki kula nuwun ana ngersaning ya ki para warga ana ing padukuhan perebutan kelurahan Katongan kapane won nglipar Gunung Kidul iya heeh tangga desa iki iya iki kidule awake dhewe pernah iya nggone awake dhewe rak ming lor kuwi iya
Rene iki ora adoh kok makmu ya ming sekilo 800 meter. Ulah ya ngono. Heeh, bener. Ya iki mau pambukane limbukan apa? Sluku-sluku bathok pelok. Bo. Sing sluku-sluku bathok, bathoke yo sluku-sluk. Ora. Sira mau menyang Solo, teole sluku-sluk. Mak sendit lolo loba. Wong mati ora obah yen obah medeni bocah urip golek duwe sluku-sluku patok patok e sluku-sluk sira mau menyang Solo lele sluku-sluk bapak karo simbok wingi sore sluk-sluk ngawur senengane ora iya ora ya minggu kucikan iya bengi iki ana ngadicara ya kuwi reoni dan halal bihalal keluarga besar padukuhan perebutan ya. Bersama ini kami mengundang bapak ibu saudara atau saudari untuk menghadiri acara tersebut dan akan dilaksanakan pada Selasa 25 April 2023. Ya bengiki ya hiburane mengawan mawono campur sari ya terus mengine pagelaran wayang kulit ya Pak Edwi iki Pak Mung bola ya ana bintang tamune kok lagi siji iya sing tak goleki urung ana lha kae ning heeh bodo ora ngopang apa ya kaya sing damai ngono iya heeh matur sembah nuwun iya atur panuwun karo panjenengane Pak Ketua panjenengane Bapak Sutarno Wirawan iya matur panuwun ugi karo panjenengane Bapak Sekretaris Panitia Bapak Sukiyo Bapak Haji Sidoyono Bapak Haji Suharto matur sembah nuwun Dr. Andes Bowo Sukendro kalian Bapak Sukarjo ya matur sembah nuwun wis pokoknya ora iso matur akeh bengi iki awake dhewe ya isane ya mung ngaturke panuwun lan jurung pamuji muga-muga warga ing pedukuhan perebutan kene tambah sansaya ngrembaka kuncara kompak anjayeng bawana ya makmu amin wis pokoknya doa terbaik ana ing lebaran iki ya awake dhewe gandeng iki suasana lebaran makmu ya ngaturaken minal faizin wal faizin mohon maaf lahir dan batin sedaya kaluputan kula dumateng para warga ing pandukan perebutan ingkang kula sengaja ingkang mboten kula sengaja ingkang alit ingkang ageng ingkang nembe mawon ingkang sampun kapungkur kula nyuwun agung ing sih samudra pangaksami ya makmu matur sembah nuwun nggih kula nggih atur kula nuwun karo panjenengane Pak De kula ki Cermo Hadi Sutresno ya keng pidhal wonten ing padukan Karangpoh mriku iya matur sembah nuwun kula nderek gladi wanuh dalu punika Pak De Sutresno rawuh panjenengane iya mesti rawuh ki bengi ki lek gadut ya nunggoki alhamdulillah ya mau bengi bareng asto sajae iya bareng asto ana ing watu gendeng ana iya elok no pengendangnya iya kita tro prasetya ugi rawuh iya menika ngenceng yang dados ketua pepadi pusat iya alhamdulillah iya wah wayang ora ana sing elek blas iya sing elek ming sing mayang iya lah iya matur sembah nuwun iya bengi iki ana bintang tamu iya ana Mbak Elisa karo ana panjenengane Mbak Tatin la iki aku pengen ngabarke kok wis suwe ora ketemu Mbak Tatin iya heeh aku yo kangen la iya iya disepoti nganggo sing alus-alus apa wis karepe kanca-kanca wiyaga gandeng suasanane apa lebaran iki wis apa kanca-kanca wiyaga iki sing iso ndelok situasi ndelok suasana iya aku ora arep buka celuk men diwiwiti wong buri iya nek ora diwiwiti ya ora gek ngadeg bintang tamune iya ora apa-apa aja sok gampang aja lames iya ning nek Mbak Tatin ki aku percaya piyayine ora lames iya ya mung rada iya rada apa wis ora sah neka-neka wis disepoti sing seru-seruan bae iya iya enggak Mas Kimpul harap seperti apa kanca-kanca pentebung iya enggak
Wilujeng dalu Mbak Tatin. Sugeng dalu Mas Dan. Wilujeng dalu sakderenge minal faidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Wis pokoke kula akeh lupute kalih jenengan, kadang sok getak-getak soalnya gawe perkara, gawe lah wis pokoke sadar ta kowe? Sadar kula iki. Tak kira ora sadar. Ya sadar kok ya. Ya padha-padha. Nggih. Gandeng aku iki rodok tuwa. Nah nggih. Rodok lho ya. Lah ya rodok. Aja tuwa banget ya. Sami-sami Mas Dan. Mbok bile wonten lepat kula, kula nyuwun pangapunten. Mboten wonten lepate, karang wis daya iki gojekan ya mengko kula iki sok kladuk kula nganti sok emosi. Lah ngapa mergane kok emosi? Ayo ngadepi jenengan iki ning ya wis ora apa-apa wis dilalekke sing wis ya wis buka lembaran baru. Buka ganteng lembaran baru. Kok gek engko wani meneh ngono ta? Ora. Ora. Ora ta? Awas engko nek wani. Aku nek wis omong ngapura pisan ngono ya wis tak lalekke. Nggih menika nderek sowan wonten perebutan nggih. Perebutan. Nggih dalam rangka reuni dan halal bihalal keluarga besar padukuan perebutan. Nggih sing do nang endi? Sing teng mriki nggih sing teng perantauan. Perantauan do pulang. Nggih sedaya. Lah nek omahmu ngendi? Omah kula iki mriko, kula kene iki wong neko. Wong neko? Wong neko. Asline ngendi? Asline Jeruk Legi ngunut. Lah jere meneh SD nek kene iki sing endi? Lah ya SD. Ha mriku wetan mriku, kula alumni SD Candi 3, SD Negeri Candi 3. Mriki iki unik. Unik e piye? Kene iki wilayah Katungan ning SD-ne melu candi. Nah candi iki wis apa Jati Ayu Karang Mojo. Oh. Ngono lho. Dadi berarti melu ngendi? Lah yo sempo nek arep lomba-lomba ngono kuwi bingung. Ngliparana lomba kene yo ngejokke, dene Karang Mojo no lomba kene yo maju. Jenengan yo melu lomba? Yo melu. Melu ngendi? Melu loro-lorone kula. Jasa darenge pun menika minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin kagem sedaya mawon ingkang wonten mriki. Mugi tansah sehat selalu. Amin. Guyub rukun ganjang malih. Amin. Iya. Menika baru pertama setelah apa puasa ya? Munggah pertama. Saya lho. Oh jenengan to. Lah wingi tanggal 23 teng pundi? Kula wis ap kok ora iso. Hah? Kula wis ap. Wis ap piye? Kula jak bayangan tenggen kula ya kan iki halal bihalal masih lebaran okay. Kok ya kowe ya ngoyomen lah kula iki ya ming manut panitia ya kan pak niki nesih lebaran mbok benjang mawon nek pun lebaran ketujuh apa piye ayo wis kersane warga ngunut nggon aku kono aku wis ora oh sik lak do bubar oh ya ya wis manut berarti nggih nggih menika sesuk bakale ketemu Mas Yusuf kerep iki aku sesuk sesuk arep ngopo ya Mas. Ya ngapa-ngapa kena. Pek kacang. Jeng mbok nika mbok bilih wonten pamundutan menapa, Mas? Kathah ning kalih niku riyen Mbak Elisa kan jumeneng wong. Oh nggih, monggo panjenengan sing morbo. Nggih, engko spoti kanca-kanca sapa karepmu terserah. Aku wong ora ngerti gending. Ora ngerti gending ning duwite akeh. Wis, sing penting duit. Hah? Ayo, ayo. Yo.
kerjane spot apa spot kok kedawan. Ayo kimpul ki ora gek dadi ora gendang ditadana. Pala pol kimpul. Senengen. Seneng nek ora aku joget ya kowe. Menang banyak ngono. Mbak Elisa menika sampun jumeneng. Sampun. Arep kon ngopo Le? Lah ya wis wingi wis ketemu iki saiki. Wis ketemu. Genti karo warga kene. Kowe ora kangen karo aku. Oh, bar ketemu kangen. Kangene rombak tati mangane diunggahke dhisik dhewe. Lah iya. Wingi ketoke ya nekoke aku ta. Kamu sebenarnya ada rasa sama gue? Enggak. Ya? Ada rasa geting, kemetak. Kemetak gundulmu kowe. Kudune kowe sing tak ketak kok meneng ngetak aku. Emangnya kowe ngerti gundulku? Batukku kaya ngapa sel mbok ketak ngerti? Ayo pirang-pirang kok ya. Maksud lo pirang-pirang? Batuk ini sisi lo. Iya. Kok pirang-pirang? Kan no batuk 1, batuk 2, batuk 3. Endi batuk? Batuk 1 yang mana? Wis kono kuwi. Batuk 2 yang mana? Sembuh pokoknya kemetak ngono wae. Oh, cah cilik kok ngerti batuk ngendi-ngendi. Nenek. Cilik. Ora ngendi ya, Le? Ya kuwi. Ngapa meng goleki apa? Goleki batuk sing jembar sak bandara. Batuk iki gur iki lho. Ayo, batuke loro ngono aku ronamu. Ya, tenang-tenang aja nesu-nesu isih bodho. Isih bodho iya. Lah ora dalange marai yo. Lah meneh arek ngetak batuk, batuk loro telu ra yo tak genahke. Lah yo digenahno. Nek ora aku aja mbales ngetak. Lah? Dilus-lus. Wah. Kamu maunya dielus-elus. Lah iya nah aku. Bagian yang mana? Ayo. Ayo engko koneng kono wae. Karena cah cilik ya ngono kan jale dipukuk. Cah cilik ning kemaki nepel ya. Iki kok ngeteng-ngeteng duit ana apa? Lah ya ana saweran to ya. Ah, dibocah. Iki bagiane ya dibagi iki sing jenengan sing maos, iki Mbak Elisa ngono. Iki ana sini sisan yo. Ah, kuwi. Ya kamu yang dititipin kok. Duitnya aja selehke dalange ora kakeke. Ora apa-apa. Dalange wis sugih, cah cilik THR mlumpuk sakmene. Sing tua-tua do miskin dite karek 1000-2000 cah cilik sugih. I'm rich. Apa wingi dulurku ora do Bali tadi aku entuk pitrah. Wah, mesakno. Ya, mosok sakmono ya entuk pitrah. Wis SMP kan dapat lho, sekolah. Sekolah ning ketoke ku gegeden nek dikeki duit. Apane? Legere apa nih arep mancing meneh kowe. Ora ndek umpan aku. Jeneng meninggal saking Pak Suyoto Cibinong nonton langsung. Nggih, matur nuwun. Minta lagu Gubuk Asmara Pake Bowo buat Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Berarti ora rono ya? Ora sah. Ora sah. Tak buat Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Jenengan iki bintang tamu kan isih wani nampa saweran aku. Omong apa? Omong sing jelas. Jenengan wis entuk honor dhewe kae sih. Belum nampa saweran. Nek aku nampa saweran iki ora semata-mata tak nggo dhewe. Sing dienggo sapa? Semplunge kas wiyaga. Tenane. Terus kok disebrak karo juang kae. Tenan kuwi. Menika kalih atus. Kalih atus. Iki piye sa? Ya 100-100 to. Aku ki isih tuno, isih entek dhuwitku nggo nyangon-nyangoni. Iku balen. Iku Mbak Elisa engko mulih dijolke 2000-2000an nggo mitra-mitrai ponak-ponakan. Serampung, wis rampung. Wah. Aku sing kuwi nggo sapa? Iki jenengan waos berdua. Duite dipek sapa? Aku. Ya wacanen dhewe. Ya wegah kok, ya iki tak bagi maca. Duite dipek ngono wae aku maca ya gah. Eh, wis bagiane dhewe-dhewe ngono lho, ra ya. Lah piye? Kono ki bagiane maca, ngono ya wis entuk 100. Ya kan iki jeneng maca dekku. Lah ya iki yo dek. Aku dibaca sendiri dong. Ayo kan aku dalang ki menang morba waseso. Halo, Bang. Menang morba, duite ya dipek kono. Heeh. Terus sing maca aku. Lah aku menang morba iki sing maca jenengan. Terus aku gur kon maca tok. Lah iya. Biasa, bintang tamu ki penderek dalang lho. Ya derajatmu ki apa ora? Apa apane? Kowe gelem ya diwaca kono. Mbak Elisa ki Mbak Yuku kok. Aku manut kedwinge aku manut ro dalange penak kok. Nek manut ki penak. Ora nek biyen zaman almarhum Pak Seno ki nek nyanyi dikekke. Nek iki kok ora? Ya aja dipadake zamane wis beda kok. Kowe tegel karo cah cilik. Ah, cah cilik butuhe sekolah isih ono. Butuhe buku, butuh macam-macam.
macam lho. Kuwi cah cilik iso gawe cah cilik. Masa? Hmm. Iso le, wis reti carane yo. Iso nganggo lemah-lemahane lho. Lah ya kuwi cak kerep gawe. Cak kerep gawe boneka kok ya le. Nganggo lempung ya le. Karep maca ora? Dah. Ono gak ono. Kamu picek enggak iso maca. Kamu sekolah ora? Eh, wis sekolah iso maca. Ora kowe jane kancane sapa? Kowe kancaku apa kancane dalange? Ya seragame padha kowe. Nek kancan kan ora pilih-pilih. Iki loro amplop. Aku ki mbiyen ki to, nang sekolahan ki diwarai nulis ning ora diwarai maca. Kowe ra iso. Berarti nek ra iso. Kowe mau iso maca? Nek iki iso nang maca iki tak delok iki kowe iso maca ra iki pira iki? Wah nek dhuwit ngerti aku. Pira iki nek? Iki 100. Nek kok ngerti? Ya ngerti nek dhuwit to. Kae nang ngono 200 ngerti aku. 200 apane iki? Lah pira? Iku wis ana 400 iki. Mbok masakno ora aku iki nyangoni bocah-bocah iki entek-entek. Ndak agar golek pepuleh aku jaluk kowe ngono lho gentenan sing cah cilik ngenehi wong tuwa ngono lho. Apa ora wis ditambahi karo panitia? Urung e. Urung. Oh wis ding karo Mas Andi mau wis. Iya. Wis. Eh iki wewe yoga-yoga ya do tak jak. Ngapa? Megawe bareng. Aku ngerti lho. Sop suwe. Ya apa-apa jenenge iki ngalap berkah. Ngalap berkah. Wis bodho ngene iki wis awal-awale. Ya cah cilik ki rasane mikir duit ya. Sing mikir ben aku wae. Nek prinsipku duit ki iso digoleki ning angel wis ngono. Ayo padha wae lele. Mulane aku ning kene golek tambahan. Wis diwaos sa. Diwaos Mbak Elisa. Kacem. Wis maca ora? Iso. Kowe nang sekolah e dhuwur-dhuwure. Kagem kok kacem iki aku iki lho. Hei. Kok kowe mutusi kowe maca apa? Kok mutusi kagem barang? Nek bahasa kacem iki bahasa apa? Ora reti, aku ora reti basa Jawane. Iki macane kacem kok. Ya tempe kacem ngono ya. Kacem. Mas Jacang. Jalang. Yusuf, salam sehat buat Mas Dacang meneh dan bintang krunya. Nyuwun gending Gunung Kidul Handayani kagem warga IKP sugeng midhaketaken. Sak kanthi sukorenane penggale saking Mbah Sumar. Nggih. Heeh, Mbah Sumar wetan kuwi. Nyong iki sing iki apik tulisane. Dae KAK GEGM kagem. Aku padha e ra iso maca. Jare ra iso maca. Yo tak macane. Nyane are maca. Ora ya wis. Kagem Mas Da Yusuf, Ganendra. Kagem aku duwite ya. Meneng jare kon maca. Yo. Kon maca mau. Anu nggih. Kagem Mas Yusuf Ganendra saking keluarga ageng ikatan keluarga perbutan IKP Bapak Sukarjo atau ketua nyuwun lelagon pambuka dipun jogeti rujak jeruk dipun bawani Ibu Tatin Pak pinten iki Pak nanggone Mas Dan. Salam kantor sedaya warga IKP wonten pundi kemawon sejabut Detabek sugeng mirsani lan salam budaya serawan Rano toh, dipinangkani rane Rano iki ya. Ya iya, iki ana meneh. Nah, kalau nungka seket-seket ngono lah, iki nggon joget Mbak Tatin engko. Diseni. Iki wayangan udah nggon karaoke. Eh, dalangnya ngerti karaoke bareng? Ngerti wae, sok liwat. Wes sobo kono apa? Ora liwat rok. Roke-roke? Ora. Wes kasing kono ana apa meneh? Apa kono seket? Darin joget. Ayo iki lho Mbak. Sak jogetan 50 ora. Wah lempoh aku ya, masa gur 50. Wes ora sida ngandang neh gitu. Nyuwun lagu Susi Deman saking Pak Pardiman Mebel sawer 100.000 transfer ringkang nembang Mbak Elisa cakepan bawa dandang kula Pardiman Mebel dawah tresno Susi Deman mebel ipo. Oh nggih niki. Tias to Mbak Elisa. Wingi wis metu-metu meneh ya. Kae wingi sih. Bola Bali metu. Kae wingi disinomne nek iki dandang kulane. Apa ora sahiri jenengan? Diano Mbak Elisa. Tandangi sa jare kowe apa-apa tandangi, ora sahiren. Yo karek piro to?
Lah yo jarene aku mau ngitung yo kowe rentok ngitung. Sing penting nek didhawuh ki mangkat. Aku nang didhawuh. Mbok cah cilik oh tetep gedhe deknen. Gedhe apane? Iki yo karo arep iklan kaos, ana papane ana ing samping kiwa. Kiwa iki ana apa kono wis pokoke. Eh, kowe wingi dikeki kaos to? Itu aku. Aku ndi? Kaos rasa-rasa. Lah apa? Kaos e ono cah cilike. Lah apa? Ki mung sesise. Terus? Lah nek dienggo pas nggon kene nak yo abot. Karep kuwi nek iso ning tengah apa loro ngono lho. Gambare. Ono gambare sapa? Gambare dek. Wis simbule. Abot lho mburi barang ono Bathara Guru karo Semar. Abot tak kaos e iku. Dadi aku ora iso rentok njaluk. Ya entuk njaluk oh, kae Mas keluar kae ini. Mas njaluk ya Mas. Ukurane. Ngece. Ora ono ukurane. Aku iki gur 40 kok bobote. 40 kok semono gedhe. 40 iki nggon. 40 iki sikil siji dadi. Ini sik loro ya 80. Iki arep yang mana dulu Mas? Ya, ini ada juga pepeling caping gunung kanan podang kuning kagem warga besar Trah Somokarto dari Dalimo Siswa Suprapto. Terus tak wacane kabeh sisan. Terus saking Mas Percel MC Weruh Sukoharjo nyuwun lagu garwane wong liya ingkang nyanyi Mbak Niken. Iya, ora apa-apa. Iya. Dari Pak Gatot Purnomo lagu Sideman digabung mawon geng nyekar Mbak Tatin kepareng kersa sinden sinom Parijoto ya 150.000. Heeh. Dari Pak Suryanto kagem sedaya sedulur jelantir lan rencang-rencang Mas Jumari, Mas Anto dan sanes-sanes sebagainya transfer 130.000 ya. Heeh. Iki sing dikersake apa ora ana. Kuwi arep sing dhisik sing dipinangi. Pokoke enggak boleh membeda-bedakan di sing duwite akeh sing sete. Pokoke dipinangkani nek sedeng wektune ya dipinangkani nek ra sedeng ya mengko. Lah nek iki mesti meneri. Hawi, kuwi ukurane XXXXXXXL. Ndi? Coba, Mbak. Ali buka ase. Saya terima nikahnya. Wes. Kok abang yong? Iya. Iki gambar gonku, gonku ireng iki, Mbak. Gonmu kok abang? Kan gonamu kan ireng. Heh. Apa? Gon aku kan merah. Ngece. Ya gua mesti do langsung bayangke. Meneri ora? Ini ukur ya Allah, tenanan ora iki, Mas. Sapa sing ngene iki? Kok masuk XXL ngece banget di sini. Heh. Aku SL apa L iki cukup, Mas. Ya iki iso dadi daster iki kok. Joli. Joli, Joli kene. Kene Joli. Nggih sarungan kok malan kok. Oh, sarungan omah XXXXL. Kok ya ana ta ukuran sak mono ya? Ya ana ta ya. Hah? Ya ana ta ya. Ana ta. Angge kok dienggo sak mene iki sedeng e. Kok dienggo mlebu yoga-yoga mah dadi. Oh kimpul. Iki bidang kan isi pun diri ya Mas Jalan. Ora sido bangga jare abang saiki malah dadi ireng wis ya. Ha ireng we, tok sak ireng gene nggonmu ya ireng. Ya ngono aku abang ireng berarti. Abange ra rasi to. Oke, matur sedah nuwun nggih Mas Da. Mugi kaose laris manis. Iki oh jenenge gambare kok elek temen ya. Bajigur kok. Gonku panjang nih, gonku pendek. Yo, hah? SL panjang. Yo, sepejane dewe-dewe. Gonku kok ra panjang e. Wingi S pendek. Mas Dani iki nembang sing endi sik omong wae kok ndak diprotes. Ki sing manut. Kuwi sing dewe. Rujak jeruk. Rujak jeruk, ha kuwi rujak jeruk. Rujak. Nah, kuwi rujak jeruk. Oh ya. Kubak asmara ya. Ya rujak seru riyen. Ya pokoke dhisik dhewe iki sing nyantai-nyantai sik, mengko kari dhewe sing gayeng. Dadi neruske lakon mrono kuwi semangat. Menyungro Mas. Oh iya. Iya. Ngadang ning. Aku nika ya, Mbak. Eh, kowe iki mengko he. Kan iki pinangkani teata TITN Tatin. Yo arep linggo. Yo linggo engko nek gubuke wis metu aku melu. Lho kon melu joget sa nyambut gawe bareng kok. Linggo wae bayare padha kok. Nggih, ya wis manut. Koprol mboten, Pak. Ken koprol mboten ning.
Wah, kek. Wis ya. Wis. Aku pokoke kowe. Lah jenengan aku kuwi manut kono wae. Diam. Nggih. Lah. Perdana lho iki aja salah lho. Wah, aku urung entuk. Lah ya urung nglakoni kok. Iya. Iya. Galak tenan dalange cilik ning. Ben gelem. Kuwi kaya Setyaki arep kok gadah kuming sak lengen bayi ngene ngampuh. Apa? Sing sak lengen bayi apa? Gadahku ki lho ki. Endi godhomu? Nggih. Eh, godhone kuning. Iya. Ora ireng. Ora. Ora. Kan tak tempeli prodo. Kowe adalah kok madhep rene iki arep delok sapa? Jenengan Yu. Oh alah sebulannya ingin toh iki jeneng. Love fans. Kuwi bar kerokan kuwi gegere lorek-lorek kuwi. Keto ya. Nek arep ngeroki mbok ngomong, Mbak Tati nek ora kuwi lho aku main ngomong nang tilas ya. Ya kan iki urung pati abang mbok diabangke. Gah. Sapa ngerti kok nek jenengan sing ngeroki dadi mari? Ora sida ngeroki aku. Agak deh engko dalange nek ngeroki milih kok. Mas Roni pan kandak ma cawe iki panjere iki ya panjere jelang nampak ora ra anjre lho iki lho mah 10000 engko ngopo anjre iki lho 10000 iki lho nggih boleh nek ora tak pites tenan jane dalem mempermainkan gue ayo sa kan enak-enak dimainke tak awasane dalange awasana kan aku kan dhisik ayo sa teng sapa aku kok mo kita dia cepi ora apa tau kaya ana suara kodok ya enggak tak kayu ya pas suara kire oh kire celeng roce ekinata Mbah layah-layah. Saja iku lino layah-layah. Ha ya seneng kae Pak Marlan kae. Neng layah lambah-lambah. Lagi guru. Ih apa to iki? Suara mbok sing apik ngono lho. Kula rawit
Iki juga tenan, Bo. Juga ya. Mas Rani lagi ngendangi piye? Ayo wis manut. Manut Rani? Heeh. Oh iya. Nora suwe bapak ne tole wos teko jenengan sampun nyambut damel niki tampo iki lho iki kaya ngene iso nggo bayar parkir aku gobios ngene meng 5000 lho weh ha ya gobios tukange parkir ini perdana kita joget berdua ya iya di sini lho iki mau iki aku ora tau-taune lho iki joget rujak jerak iso ora sa ra iso rujak jeruk aku meng melu-melu kamu piye entek entek ra popo wis apik sesuk ben iso ditanggep nang joget wong loro apik tau paling ora yo 50 ngono 5000 mas niki iki ya nak nggo aja nggo tumbas es ndak pilek meng secuwil kalire Pakde Pakde sapa Pakde Tole ha Pakde Tole ha ya wis kuwi
Nya saka Pak Detoleh. Enggak aku, kamu belum tau berarti. Kula Pak. Enggak aku tau. Kula Pak Tol. Nah iki engko. Nya ngrem-remi. Enggak. Yakin ikhlas ana? Eh? Ikhlas ora? Ikhlas. Aneh. Aku nek ra ikhlas mending rasah wae. Ya iya. Ikhlas kuwi. Dalang iso sulapan iso dadi. Kok abang dadi biru ya. Biru iso dadi coklat. Ikhlas ku iki. Ikhlas ku iya. Kene. Sedidik aku kene ikhlas napa po? Kene gek wis. Syukur ya. Lah kesel bareng ngono. Ya ampun, kita wis gambar obios. Ki lho Mas, aku kemeringet lho. Kamu mau mengulapi keringet gue enggak? Mas Tulus kayak dilapi Mas. Mas Tulus sapa? Soale iki ana sing jagani aja gawe cemburu. Sapa ta? Nah, sapa? Pinggir dewe. Sapa ta? Ndi sing ndi? Hah? Pocok dewe. Sing jenenge Mega-Mega. Mega agama. Ayo nek ayu ra ya ayu aku to. Tapi sing dipajang ning foto profil terus ning nggon status sih sing on Mega. Iki ngene, Mbak. Tati karo Mbak Elisa. Iki jenengan pikantuk salam saking Mas Sumardi Ndlingo, Mbak Tati, Mbak Elisa kalih Mas Roni kalih Mega. Ya iki mantau streaming ya. Iya no WA saking saya dari Jakarta minta lagu Caping Gunung yang nyanyi Bapak Amarno Ketua DPRD Kota Tangerang dan Ketua Bupati Jakarta Barat dari Ki Sunaryo Adi Suroto Ketua Sanggar Sermo Larasi Leduk Tangerang ya. Anjir. Rawuh nggih. Rawuh. Anjir. Ya. Menawi nyuwun gungan Pak panjenengan nyekar Caping Gunung. Iya. Nggih monggo kasare. Ya. Dipun siapaken Pak? Siapa kan? Oh, nak dremis nih. Eh, bawa nah, yang ngono to wangun-wangun nih. Wangun-wangun nih. Bodoh mau meneh. Bodoh sekolah luar kota. Ayo, nek ono. Aku wis sing cah cilik ora tau kayak njaluk mitra ngono sing tua kok malah ngedi ati. Salah ora njaluk. Ayo, pekewo kok. Mangga pamurbo jarene tenggene Pak Dalan. Iya, seperti Mas. Odok, odok, odok. Di Pak ini lini lihat di joknya Pak. Ini lini itu apa itu? Iki lho kene setan pelurut sik. Mohon ngapunten sing ahlinya ke mic kayak gini ini memang harus perempuan. Perempuan ya. Laki kurang ahli. Nangke. Itu pun perempuan yang berpengalaman Pak. Mbak Tatin sama Mbak Alisa aja cara megangnya udah lain karena pengalamannya beda. Oh, beda. Kalau aku piye? Nah, ini kan belum nikah jadi lain. Cara megangnya lah. Cara megangnya nek belum nikah emang nih. Ini kemek langsung tegmek gini nih. Itu ya. Ini anggang-anggang pelan-pelan. Iya, gini aja udah bisa kok. Jange, sinten sing nyon lagu kalau mau. Anu Mas Sunaryo Trikurniawan. Saking Jakarta. Nggih, saking Jakarta. Niku kadang kula nom. Lah nggih. Dadi lekoto wong tuwa kula niku ora iso nembang kok nembang gitu. Sakit. Nggih, dari batane nggih. Napa kok tak bawa mawon nggih. Oh, nggih. Niku aturane wonten kalih, Pak. Napa? Setunggal nembang, nek mboten nembang nggih. Sampai. Wis do apal. Nah niku, nek ajeng selamat nggih nembang mawon. Nggih. Selamat. Ning luwe HP nek nembang nggih nyawer, dadine carane Bujange. Wonten dawuh. Saya tuh biasanya melihat Mbak Tatin kalau Mbak Alisa itu kan di YouTube nggih. Saya pikir tuh cantik gitu. Nggih. Enggak taunya ayu tenan gitu. Ulang. Yes. Nek Mbak Tatin pripun Mbak Tatin? Aku wis arep tenteng iki. Wis nek iki wis pokoke wis pengalamane wis ora umum nek Mbak Tatin. Wis pokoke. Pengalaman apa Pak? Sopo wae pokoke wis. Sopo wae. Lah wong peh cilik wae dipites to Pak. Walah. Cilik ra wong e niko. Lah nggih. Lah nek liyane ra ora cilik. Liyane liyane gedhe. Ayo Mas. Napa Pak? Ben ben.
Oh nggih, caping di jenglengke nggih. Jenglengke. Kajenge Mbak Tatin. Saben bengi ngana nyawa Mas Roni. Kotang. Ini pakai mumbul mumbul. Kira-kira wis 10 tahun ora nyanyi, Mbak. Oh iya. Jadi saya itu sehari-hari guru. Guru apa, Pak? Terus ya guru. Oh ya. Ya guru di Unpad Bandung, di UI gitu. Dosen lah itu ya. Biasane pun ya. Menawi nyanyi wonten pundi? Kamar mandi. Oh. Ya, kamar mandi apike kok ngene pindah. Ya. Terus piye, Mbak? Cakepane. Lah ya, napa, Pak? Pripun, Pak? Cakepane ya cakepane. Aduh, pripun ya, dadah. Kok kaya ra kru. Yen memajang menengar mung karo janur kuning. Oh. Ripan, Pak. Suarane karo suarane dalange apik ndi? Oh, apa sae jenengan? Kathah jenengan sae. Enggak, aku malah mesake wiro suarane nggo. Lah, mboten napa. Dadi elek-elek wae. Malah remen. Malahan iki wiro suarane seneng kok dibantu. Wiro suarane bang wae. Lah nggih dibantu oleh jenengan wiro suara. Wata Mbak Elisa tepung ya. Kalian almarhum Kepung. Dewi. Tepung? Dewi, almarhum Dewi Sinden saking Klaten. Mbak Dewi. Dewi Marheningsih tepung. Dereng kula dereng. Oh, dereng. Nek Wito Radio tepung mboten? Klaten. Pernah dengar. Nah, Dewi itu adik kandung saya. Oh, ya. Masih punya darah seni lah. Seni. Seni ora seni. Ya. Ono kok meni mboten saged nembang. Niki anu caping gunung niki nggih. Pamurutan saking keluarga besar Trah Somokarto. Itu sih si Santi Kagung. Pacitan Sarwi panas utang. Panas utang amping amping capeng gunung. Mami Najan boten dam niku dalange aja ngomong. Omong. Nare ngomong didodok. Mawi julajuli mboten. Julajuli mboten, Pak. Boleh. Oh, boleh. Api. Nanon tekek lorek dase iya. Nanti dibelok-belokke karo iki ora sah weh. Ya wis mboten sah men. Mboten sah aku dibelok-belokke karo. Sing mending ninggali.
Natyan waton miwa jaluk lagu kok ya sing aku ora hafal gitu. Cangkem. Niku justru mengetes. Napa nika? Insting berburu. Ya. Syukur. Syukur. Ya monggo. Syukur bisa. Yeah.
Salina Ana Ana luar biasa pokoknya di kiwa tengen wong ayu-ayu ini gue siapa awet nom 10 tahun ini awet nom 10 tahun ini Pak Harto ini luar biasa ini. Luar biasa ini momen yang langka ya Pak. Wah langka bener ini langka biasanya kan cuma nonton di YouTube ya Mas itu ini kebetulan di sojajar ini gue selaura luar biasa apa kiri ini penjeran ini gue langka tapi pun ini satwa dilindungi ini satwa tak cokot loh ya. Lanjut ya Pak. Ayo, ayo. Oke. Sekar desa nyawai untuk desa jadi rejo. Kira langkonipun nyuwun pangapunten wong ya kudu penyanyi nek salah-salah ya diapura nggih Mbak Elisa Mbak Tati. Sampun sae Pak. Nggih. Ya matur nuwun Bu Cange. Nggih nggih. Matur sembah nuwun. Wonten kepaten nyuwun pangapunten. Wah semanten ugi wah nggih lho. Niku kalih niki mang tinggal 5. Nek kula men mboten nggih. Kapan le mayang teng Jakarta nggih napa? Tanggal 29 akhir bulan Juli. Wonten pundi? Bekasi. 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 Pak panjenengan ngertos mboten bentene penyanyi profesional kalian penyanyi amatir. Bedane profesional kalian amatir. Nggih. Apa iki bedane apa? Nek penyanyi profesional nyanyi dibayar. Oh, bedane tahu saya. Nek penyanyi amatir nyanyi bayar. Nggih. Mboten bercanda-bercanda aja, Pak. Kene ya padha wae. Aku mung ya biasa to. Iki nek guru kan nganggo bedhek-bedhekan. Nek kebetulan sing dampingi dudu penyanyi sing pinter, dudu penyanyi sing kaya mesti sawer, tapi gandeng wis kaya-kaya dadi ora usah disawer. Wes-wes turah-turah, Pak. Ngono Pak. Matur sembah nuwun sampun sumbang swanten, wonten pepanggungan nggih, Pak. Ampun kapok mengke. Ah, mboten sah repot-repot. Pak, mboten sah. Pak mboten sah, Pak. Nek dikandani kok ngayel to, Pak? Janganlah, Pak. Matur nuwun nggih, Pak, nggih. Mugi berkah nggih, Pak. Barokah rezekine lancar, Pak, Pak. Alhamdulillah. Sing njaluk kowe sing entuk. Sing ngomong aku sing kerja aku lho mau sing sing gawe bedhek-bedhekan mau aku lho. Eh ya dibagi. Ya itu tergantung amal perbuatane. Jane meneng wae malah entuk ya berarti. Heeh, dadi ning kowe rasa melu njaluk. Papat lho kowe ya tegel karo kancane. Ya kowe siji. Aku siji sing ngendang ki mau nek ra ono pamusike ra. Sapa Rani ta? Iso nyanyi. Rasa sampe sugih ya. Sisan gajinen wiyagane. Lagi nek dinggo wiyaga man 2000 ner apa punya dinggo pipis. Hah? Nyawu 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 nyawu. Endi sapa iki? Kene. Dikai gelem ora. Nyo. Sawu sawu. Awak dhewe selawe-selawe ya. Tinggu tuku ya nek do dimut bareng-bareng. Lumayan ya. Iya kena go asin-asin. Ki wau sing sedeman enten to. Hah? Sedeman. Nggih. Nggih, kersane
kali kanca-kanca waranggono. Nggih, monggo. Ingkang pundi? Ingkang jenengan ingkang tunjuk. Milih mawon. Jarene pamurba kene kon manut dalan. Nek wis ngene iki aku wis genten kono nek agi awal-awal pambuka. Ala ora ngejake megae dadak ngono. Ora. Mbok dijake. Ora. Dumane aku yo isin-isin. Sepotone wis cepet suwen. Sapa? Sepati. Sing sendi? Niki. Iki sapa jenenge? Mega. Mega apa mu? Mega sapa? Megalodon. Hah? Megalodon ki apa? Megalodon. Tareti. Walah. Master Hiu. Heeh. Pangan wae ge. Pangan ya. Gelem pangan genti kok. Wah. Wah yo sing karepke. Mbak Mega monggo Mbak Mega. Monggo monggo Mbak Mega. Yo, Roya, Roya. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga prabutan, perbutan. Nggih, ngaturaken minal aidin wal faidin. Menawi kula wonten lepat nyuwun eketan papat. Ajeng punjel nggih mboten napa-napa. Lagi ketulalan aku kabeh mbek kondonja. Ya pokoke nek sramong Mbak Tatun iki dadi ndremis. Padahal aku ya gur manut dalange lho. Ora. Nek aku iki dasare ndremis iki dasare wis gawan. Dadi ya. Nggih, sinten malih? Sugeng dalu sinten malih? Nggih kagem Mas Dagalovers juga, Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mas Da. Terus wis. Mpun. Lho kon muni ayang. Mane piro ngono? Ayang 150. Heeh. Iki ana cakepane. Sing kon bawa Mbak Elisa. Ya. Panjeneng. Ya monggo di rolling men kabeh. Ya gantian aja. Aku soalnya rakyat untuk transferannya mau melebu pakar kabeh gitu. Wah iya no. Coba dibocor ya. Wis pokoknya. Wah iso bocor ora kaya Mbak Tatin ngaku-ngaku ra iso bocor. Ya gandeng sik disuwun Mbak Elisa ya Mbak Elisa mawon. Iya. Yeah. Dua-duanya no. Piro to? 100 to. Ya kuwi. Piro? 100 iki mongko 10 larik iki sak larik 10.000. Ayo wes tetah telu manye puluh-puluh. Sing dremis iki aku kae kok melu-melu dremis kowe. Ayo kan melu jenengan. Ngitung. Ngitung ya wes. Manut sing tuwa. Ya. Kaya rukun Islam iku sama ya. Iya, dandang gula ya. Be membelipun kang be. Aku bacain sing iki to mebelipun. Endi to? Mebelipun. Terus Kang Pardiman, Pardinan. Pardinan, Kang Pardiman niki. Oh, ora iso to, Par? Pardiman niki. Pardiman. Oh, Pardiman niki. Oh, iya. Soale ora kurekan. Belelipon. Mebelipon. Mebel. Kok bele-bele? Mebel, mebel. Mebel. Mebelipon. Kang Pardiman. Kidul semen. Semen. Kidul semen. JLN ini bocone piye? Jalan. Jalan sekarang. Ngono. Kidul semen. JLN. Jalan. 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 Kan nulisnya iki cake pane. Sopo kalian les. Bapakku Maido. Lan nulis JLN aja JLN jalan iki cakepan lho cakepan karang macet 20.000 kamu gentin aku 20.000 ae cukup kok ya kowe pengen 20.000 ora aku duwe mun aku tak kakeke yoga kok. Oh. Nek kula iki percaya jenengan iki dermawan. Dermawan. Iya. Komplit kang di butuh.
lewat aku ora ning ana ngasinan S dan K berlaku ngasinan dosan nipo rong puluh hewu tetin dalangnya mes 10 hewu rong puluh hewu lumayan kena gua pipis ping 10 nang pom bensin nomor 5 monggo warga sing seru gah ditempleke lho mie iki piye to nadane iki monggo warga samya mampir iki kurang dawa kosakatane ya dadi terus apa ya nek dalange mebel jati akasia saget turun buyut dasar cuka tergiling terampil tu kursi sofa ranjang meja makan lan lemari iki kabeh sumadyo saya ketemu Luwi bece patenono kembang berpisah liwat ngenti liwat kencang ngalesku pasangan hatiku dan mosling serius Okay, yeah.
Matur nuwun Domega. Iya, wis minangkani pamundutan sesi depan iki mau. Iya, Pakmu. Ah iya. Mbak Tatin, Mbak Elisa ana titipan apa meneh, Mbak? Menapa? Menika wau wonten gubuk asmara. Oh, nggih, gubuk asmara. Saking Pak Suyoto wau terus Cibinong. Nggih, menika kala wau sesi depan pamundutan saking Pak Gatot Purnomo. Nika wau ngersakaken sesi deman kalian Sinomari Joto boyo mengko dipinangane nek goro-goro. Lah iya. Goro-goro isih ana wektu nggo santai-santai. Lah iya. Lakone isih dawa iki wektune isih suwe. Iya. Sesuk bengi awake dhewe isih ku meneh. Iya. Karo Mbak Tatin ora ya kira-kira sesuk. Nggih ning niki kula ketoke pamit lho nggih, sakniki lho nggih. Kapan? Saiki. Napane? Saiki pamit. Lah arep rampung to limbukane. Yo jereng kok ya apa gitu. Kira. Oh jam 12 wis rung ngono kok ya ngene ora. Eh, besok malam to ya ada di mana? Kanigoro. Kanigoro nggih. Ketemu iki terus iki. Yo ben cah laris cah cilik oh laris. Kok ditempeli. Pak Wasono maringi. Pripun, Pak? Napa lo kae? Oh, jih, Pak. Jan mbok raket mau, Pak, Mak. Ndak ngono. Nggih. Kagem Mas Da Yusuf iki tak trawang kok kene ngono tulisane kok. Wis urung ayo sak maju. Maju ya. Eh, kecut ya Mbak Bro. Kimpul. Iki sapa sing maca? Kula. Ah, iki rada kandel soalnya. Heeh, kula. Ala kula. Korek-korek. Hihi, THR lur. Iya. Nyuwun ninggal katresnan digarap Tayub Jawa Timuran saking kula Sarjono, saking Mbak Sarjono. Oh, alhamdulillah 250. Kan 50. Ya ora apa-apa kene. Selasa dene. Mula jan dalange iki jan kepantil. Eh antil. Menika ingkang pundi rumiyin? Niki wonten Podang Kuning enten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara nggih. Nggih Gubuk Asmara niku. Lajeng ngejak sinten sing kulino teng gubuk? Lah jenenge sing ngertos saras karo yoga. Heeh, weh. Kuline wangune, wangune iki lho. Ayo wis loro kuwi. Siji, sing gedhe siji. Nah, yo to Limbuk Cange. Yo. Ayo sepati Mas Kimpul men. Ya. Bon. Apa Mbak Saras lagune mau? Napa? Apa lagune mau nek jenengan mireng? Maju iki omong. Gubuk Asmara. Nah, Mbak Yoga omong. Omong, Mbak. Apa Mbak Yoga lagune? Gubuk Asmara. Oh, berarti jan kuwino ning gubuk tenan. Ngagem bawa lho mau nyuwune ngagem. Lah nggih ngagem. Cih. Heeh. Piyai papat bawa kabeh. Pocong wingo pas. Iya. Nyitok-nyitok. Heeh. Ngopo kok mencengi aku? Seka sabar. Seka kowe. Ora urut. Aku mau wes joget wes nyanyi lho. Kentenan yang gari munggah mak. Lah diundangin jenengan ning kene lak ya kon joget karo kon nyanyi to. Lah iya to. Iya. Apa kon nyapu? Apa? Yang ngelundungi karpet. Ngelundungi karpet. Dang rasane ngomong. Iya. Wah, mau pas kowe nek ngerti Mbak Saras iki mau pas. Tayupan apa? Apa gambyongan rujak jeruk mau nah. Ngene iki. Obah kabeh ta tanggunge. Berarti diam-diam kamu memperhatikan saya. Lah ora meneng bae ngene iki karo ngadahi duit ning amplop kuwi rasane kok iki opo. Baru ngono obah kok. Nek padane senengi mbok omong wae to, Mas. Eleh, lu aja kali yang GR. Lah ya, nyatane aku joget apapun kamu memperhatikan lho. Ora kuwi ngrasake ana sing gograk. Terus ngematke aku ora? Lah ya ngematke. Wah, lah kok jebule kuwi sing marai gograk. Termeneh eman-eman ya Mas Da ya. Nah, nek ra jimat. Sing ayu liyane wae oke. Maksud lo? Maksud kuwi. Ya, saka Mbak Saras. Iya. Nyingkar. Nyingkur
biasanya lho yang delok ke lho. Mau nangkene weh, seneni. Ini melo aku ya, melo. Dalangnya nyeneni, anu sindene ya nyeneni. Nah iki aku ki nglumpuke jaga wong atos atos. Ha wis kono kuwi bener wi, jejari bojone. Iki bojone ta? Ayo aku ta. Manut danane. Ejolan wae ya. Alah, wer karo bojoku. Lah kowe gelem ra karo bojoku. Awak gak kur cilik ngono ngriseni ya. Semene kok cilik. Kosek. Semene kok cilik. Cilik kuwi ki cendhik. Apa nggonmu ki ya gedhe? Ya kaya kolok-kolok gede. Menamu rak cilik terus. Apa iya salah tahu tenan. Ini ngandak ya apa tuh. Eh ya wong ngono-ngono ya dadi telu. Kene siji ra muda-muda. Ya ben kan berarti aku masih cilik. Berarti emangnya ngonku kudu gede. Apa iki ngomong apa tuh? Iki ndak apa tuh. Mbok. Sapa terakhir sapa? Kita berpandangan saja ya. Saiki apian. Oh. Oh, lali to omonganmu. Ora kelingan aku. Saiki ora golek bahan. Sing marake salah. Sinyalmu. Sinyalmu iku walek. Iki lho, iki dimadepke. Iki kan tak walek meneng wae to. Iki Ali saiki ketok lagi golek bahan ta meneng wae iki. Dak kerapal omongane lho. Nyapa? Ayo pembahasan gubukmu lho tekan ngendi-ngendi. Kalau nembang bawa gubuk asmara. Lho sik warai kene kok. Wis ya. Wiwi. Sapa iki? Eh, urute ya. Lho yo mana? Wiwitane. Ora. Lingsen yen ke. Nyiminye oh dicece. Ta. Mbak Yoga wis katotolan. Nyel. Iya, lelampahan. Tak wariso iki Isroh. Lelampahan. Kang Buri. Tresno Tresno tulus. Ora oleh ora oleh. Tulus iki gone Mbak Tati. Ya wis kok arep lu genteni aga sapa? Bagiane bagiane Mbak Tati iki. Enteke bagiane Mbak Tati. Ya kok arep lu genteni. Iya. Tresno moko. Lur. Ijolan. Wis diawe. Alah. Padha lemu-lemu ni ya Mas. Wayo ket biyen nakal ra wis-wis. Ajone Pak. Lah iki ki meng mbuka atine dhewe-dhewe to Mas. Jenengan. Aku ta. Lah iki kanca lawas kabeh. Iki kanca lawas kabeh. Iki kancaku kabeh. Ngopo iki ketuane? Iya ya wah jan kok arisan ibu-ibu. Saras iki lho omong wae kowe iki. Dadi aku. Tresno. Wela penting iki arep piye, ha? Cari tresno. Tresno tulus nadyan engku. Wes mah iki agane do tak kekek. Ayo. Eh, disesuaike lho nek sing bawa iki wonge antep iki oleh ngegongi ya antep. Aku sesuk negah aku boten sah nanggap Yusuf nek anu kalih kula. Ya kok, yo njurim pasene ngaku iki lho ya. Arek nutup rezekine wong karo pera. Ya. Sa, kowe rong nembang e. Lah aku rong tau ning gubuk kok. Alah gayamu. Kowe nang ndi nek ana nang gubuk? Ning hotel. Wah. Hotel merah putih. Terlalu bloko iki. Pira? Pom bensin. Aku ning kono wae, semu. Ora kalah iki. Terlalu jujur ya, piro, piro mah. Ya. Kok kene bu, kok kene pokono, kene. Sing siapa sih, sing neng gubuk. Oh, Elisa. Kok milih ya? Lah sing ngejak neng gubuk kuwi ya. Yen liwat. Yeah.
Krasa urung. Hah? Aku arep mangap ya malah. Ha iya ya mak takon krasa urung. Ngono ya. Krasa urung gak lagi mangap. Krasa ora apa nih kendangane ta? Heeh. Krasa. Oh ya wis gak mangap. Iya. Tatat tansa. Ayo. Ki mauin tok gentuk, tok gentuk, atau gentuk gentuk. Gentuk iki nggonamu cilik, nggonamu gedhe utah abeh. Sega mengene. Dengar yo gawe gelem mau ngene iki. Tok gentuk, tok gentuk. Madhep kene iki kira yo do ndelokke aku kabeh. Tenek kon sedekah aku ga. Yo sesuke ditaleni lendange di ngeneke ngono. Kan tok gentuk ora kudu ngene. Terus yo sekarep gue. Itulah. Iya to, Mas. Apa nek arep? Iya, apa nek arep tok gentok ngono ditinggal sih. Tinggal ngendi? Sampirke sih. Ngece. Menika sampun gubekan swara. Nggih. Nggih, apa meneh wi mau ninggal katresna. Niki enten Putra Nuswantara saking Pak Wiranto. Alamat Sladi Umbul Rejo Ponjong. Nah, iki dipinangkani langsung iki le nyawer 200.000. Rono meneh. Ayo. Ayo Mbak, Mbak, Mbak Sindian monggo sinten nggih? Mbak Niken. Heeh, ana Mbak Niken, ana Mbak Anggi, Mbak Anggi. Mbak Anggi, heeh, Mbak Anggi. Mbak Niken. Mbak Anggi sing kalem-kalem. Dua-dua. Nek Mbak Anggi pancen asli kalem, nek Mbak Niken kuwi wah. Kalelembutan. Kalelembutan. Monggo Mas Kimpul, kanca-kanca sepati to. Yo. Sesintake malah cintake. Ayo. Malah cintake. Empat. Yes. Piye ta ki? Wis gek cocok nek tuk gateng. Saking aluse nganti ramuni. Walah. Sing ngedram anggere kuwi sing maju kok lu semangat. Sabar Mas, kok nanti jebol kowe. Sing siji mangkat. Prabu Jara Sandiyo. Oh alah ngono ta. Endi to kowe? Wayange ora digawa rene. Kelas. Iki kok acarane malah buka aib. Pak Uli sarap tuku oli. Iya. Monggo menika napa Mas? Putra Nuswantara. Putra Nuswantara Mbak Niken, Mbak Anggi monggo. Nggih, Mbak Tatin. Arep napa mawon? Pipis. Nanti kok terus. Kok malah nyandi? Aku arep mimik. Aku ya iya. Mimik apa? Oh iya, heeh. Mula. Anak kucing. Anak kucing. Anak kucing. Di bawah ini ki. Angge to iya. Iki karyane sapa Mbak Anggi? Malah kontak-konan. Mangke madhesi riye. Oh lah. Karyane sapa Mbak Sarah iki, Mas? Iki karyane sapa? Mantos. Pak Mantos. Nah, nggih bener. Pak Mantos. Ningale. Oh yo ben. Dewi
mak celes. Iki dikutang mbokmu kok ora. Ya merhatike. Besok pinter sekolah. Yen wis bisa nyambut gawe. Sing sinten riyen pingsut? Sing nom sik. Oh ya. Sing tua ngalah. Ya karepe karepe iki jenengan iki men tiga orang itu seneng. Kamu kok gitu sih Mas? Ya kayak wis mesem-mesem kae. Pola ris. Yo. Rampungi Mbak Niken iki sing demung sing ngedram karo sing weteng senyum-senyum. Tenang. Tenang. Aja ngono kuwi wis diwekani bojone. Wis di-map kok. Iya, heeh. Iki pamundutan isih akeh.
ana apa peling iki? Oh iya. Bene diaturke kabeh. Sinden-sinden ya saurunge pepeling ana podhang kuning ana. Terus ana ninggal katresnan. Ya ninggal katresnan iki ku nek guru-guru wae. Heeh. Podhang kuning iki urung dipinangkani Pakmu. Wis ya. Sapa sing kon minangkani? Ayo salah satu di antara dua. Dua bintang tamu kita. Iya. Sing siji wis ahli manuk sik siji ya. Pemula. Iya. Aja dadi urung iso mbedakke endi sing gacor karo endi sing iya. Aja. Nah, iki ana Mbak Tatin ben ngaturke podhang kuning Pakmu. Iya. Heeh. Kok wis ngono kok wis lerak-leruk ro aku iki. Iya. Piagane do gocar gacor iki apa? Podhang-podhang. Menikan apa? Podhang kuning. Podhang kuning. Terus bar niki pun. Niki teseh. Oh nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun. Pak Marlan. Pak Haji Sumirat. Nggih, ngrandu matur sembah nuwun, Pak. Pak De Marlan minggah langsung mawon. Pak menika kagem sinten? Duet kali Mbak Tatin iki lho. Nggo sinden, oh nggih, monggo, Bu. Lah arek ngono. Iki ndi sapa bendarane? Bendarane ya aku. Ah, gak kene wae ben kok tak ne apa pokok dalange. Ha iya. Ini sama Mbak Elisa ya. Nanti kan ini tidak sampai goro-goro ya. Oh iya. Apa enggak? Mbak Elisa ya. Ya wis karo Mbak Elisa. Ya. Berdua. Iya gacor. Oh awi. Men gacor. Nah, di bawah ini men komplit ya dadi men ora gunjing. Ya. Kamu dari tadi ya tanggung jawabmu lempar aja. Iya, enggak ya, apa-apa ya ditanggung wong loro. Kita kan lho mawas. Kita kan kanca ya. Iya kanca. Kanca. Iya. Oke. Temen. Iya. Friend. Sama iki aku sih. Kamu sing gede. Sing pengalaman riyen. Hah? Sing pengalaman arep omeng wudhu temanu. Natyan. Wujud temong paksi ngisa dati masa ngisro ta? Ora aku witalining alos manis nang sam make si podang jenar ar tiba iba bunga inga nyanding bisa dadi tamba ya
Jawi kaya sepur. Iya enggak. Iso awan ning omah wis ora dalangnya lagi ngobrol karo kendangnya piye tak omong ke masih ki kendangnya naon kuping kurang krungu sing kendang budek kok ngarane yo sing budek ngono kok tak apa dia kan kakak kelas gue jadi enggak apa-apa Mas Roni dia enggak bakalan marah sama wis wis pindho lho iki ngapa pindho wis pindho ah aku paham arep arep ping telu Pak kowe. Oh, mantuk wae. Enak. Arep bekal ati.
ana pamundutan meneh. Oh nggih. Diwaca Mbak Elisa sing iki nggo Mbak Elisa. Ya kula. Diwaos. Tak kira wis rampung. Wa urung ya isih. Isih suwe wektune ya. TF 300.000. Lah kok transfer sapa ya? Transfer tok ya kuwi diwaca kabeh. Ya, saking kula Bapak Sukamto, Sambi Reja, Sidoreso, Reja Pancong, Pancong, Sukeng Mersani, Ringket Purwo, lagu Amin. Wingete Ngarsmara. Kakek keluarga Mas Ngateman, Prebutan dan timnya Bapak Sujardi, Tarkijan Sambi Reja kalahan Indonesia. Heeh. Angel le boco iki. Kepreneng nggonku ngenteni sik ngono kae lho. Iya. Yo tapi ki keri dhewe lagi pepelinge piye kapan nanti? Lungi teng asmara terus mono pepeling. Yang mana? Pepeling. Pepeling. Nggih, saya Pak Haji mau nggih. Nggih, duluan masuk. Lebaran suasanane. Iya, di korne. Iya, heeh. Ayo rene kae. Iya, ayo di Mas Kimpul. Iya. Oh, oh.
koyo rock. Iya. Matur nuwun Mbak Tatin kalian Mbak Elisa. Cek. Iki jane sing ana siji menes sing ditilangi ning gandeng wis setengah siji. Nah. Wis kek budalan ya. Slendro Mas. Iya. Iki mengko nganggo se banjoba sikek kae rantak-rantak laku ning Purwadyabala nggih. Nderekaken sugeng kondur Mbak Elisa kalian Mbak Tatin ngenjeng dalu pinanggih malih. Mengke dalu. Saiki wis ganti dina. Nggih. Angkat dalu ten Kani. Kanigoro. Kanigoro mbok bijak mbok bilih ingkang badhe mriksani. Monggo nyusul. Mas Jas semoga sukses lancar laris. Amin amin matur sembah nuwun. Ayo Pak. Kimpoling itu apa singsot? Matur sembah no aja digongke. Sip bagus. Ayo ngene iki ra digongke anggere wis ra digongke ngene iki. Iya. Ibarat wong sing ora sida metu. Iya. Agar madang walah ngising kon madang. Iya wis ngene ra. Iya, kopine metu. Iya, siap. Lho kok goneng mburi. Ayo orang gua awake dhewe kok ya ora iki. Ah, tiwas seneng aku. Ah iya. Kula nuwun. Wonten ing padukuhan perebutan. Perebutan to? Iya. Aku dhisik alumni SD kene. Iya. Ah, to le tenan, Bos. Anggere sing jenenge Pak Midodo Basuki iki nek dadi kepala sekolah tegas. Iya. Ora mangkat pramuka ora diunggahke. Iya. Ora diunggahke. Motor kan biasanya nek pramuka ku sok gonceng-goncengke ngono kuwi. Ha iya.
Kripten Vario zaman semono. Yo Vario podong namu kae lho pul sing rek ngono kae. Wis seneng banget anggere ning lapangan ndulalah mulih pramuka ngono kuwi bareng-bareng. Mulih niku rak wis garek bablas ning omah. Iya. Lah ngono kuwi do dipethok dhewe-dhewe lah aku mung sing urung dipethok dhewe mlaku akhire. Iya. Lehmu mlaku. Aku mlaku arahku mengulan rono metuku tangkepan. Iya, sing metuk, sing metuk metu munggur. Lah tekan omah kuwi uring-uringan. Ya ora apa-apa. Atur panuwun mring sedaya para warga ing padukan perbutan lan ketua panitia lan sedaya anggota panitia. Wis pokoke sedaya man mboten saged kula pidhi setunggal-setunggal. Alhamdulillah arepa kahanane gara-gara iki wis hanya tinggal pemirsa inti. Iya. Incing pengen golek inti sari ning lakon wayang iki jane apa ki ya semene iki penonton asli. Iya. Pancen beda minate kali nek warga kene karo daerah kono. Ya ning ora tak beda-bedake. Iya. Wingi mayangan ning nggon aku lagi muni kuku sing duwa aku mus do biar penontone do mulih ora masalah. Iya. Karang minate iki beda-beda saben daerah ki duwe keinginan tersendiri. Iya. Contohnya kaya ning sebelah kota A kuwi senengane limbukan sing suwe. Ya mula nek limbukane rampung penontone ya do kondur kabeh. Iya. Terus ana ning kota B misalnya dusun A, dusun B, ning dusun B iki senenge lakon limbukane mengkon sedhela ming sak sinom. Ngono kuwi malah kepenak. Iya. Ha iya to Le. Mending penak neh. Nek semengi ming limbukan tok yakin wis. Iya. Nah terus gunane nyimping semene dawane iki apa? Ya ora apa-apa. Sekek nggawa kibot nggo ketipung, nggo jaipung sisan. Iya. Mengawan ya wis campur sari. Iya. Saiki dilanjutke wayangan. Iya. Iki mengko bengi awake dhewe ya isih ngasta ring. Ngasta basane. Lah ya, ayo nembang yo. Iya. Pisan-pisan mbok tak ngetokke klasikane le. Heeh, ngetokke klasikan. Men kaya Mbah mantep. Arep ngonekke apa? Gambuh. Iki kahanan saiki lho saya pait. Iklime iya. Kandhane kok heeh, kandhane pokoke iki nek wis apa jenenge dora kompak ana siji perbedaan pendapat. Wis seliring orang yang setuju si jiwa wis dianggap kuwi nalisir saka anggere-anggere kau taman padahal urung mesti. Ya iya. Mulane kuwi ning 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 nong nong nong. Gendere turu aja iki ya. Wo ya jagongan. Ning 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 nong nong nong. Samane mos kala bantu ngisor dhuwur geger padha padu ora cetha iki piyayi apa maling ilang kamanungsanipun ening wong mangan wong mangan wong Sumanto ora jane liyane kuwi iki jane liyane kuwi yakin ya wiyagane dhewe ana sing kanibal. Ngaku dhewe ya. Iya, isa aku nek mung gambuh wae isa. Ha iya. Aku isa nek mung gambuh kok. Mengko kanca-kanca wiyaga ya dites. Iya. Juang tak sogok 200 ben gelem muni. Iya. Siap wae. Ha iya. Iki kanan saiki. Iya, ora nyemoni sapa-sapa ora. Zamane wis saya kisra. Jare nulung jebulane wayo mung kepencut karo ayuning lahir eman-eman pinter tutur bakal kelangan pamor sapa sing ngedram. Hormat gerak iya mung kepencut karo ayuning lahir iya ora masalah masuk. Kuwi sisan sahadaten juang kuwi.
Ayo le, satu. Wes tawane ora diniati. Allah. Padha wae. Iya. Kene iki trah pengrawit. Ya arep meng pengrawit ning alhamdulillah iso ngejak kanca-kanca sing dalang-dalang. Iya. Iya. Wes dibedhek arep muni wae ya. Ora sida. Iya. Arep nembang lo nembang iya gambo ya rungokke ya kena ora malang krek ora iso metu kekuatane iya imane wis ya leto weh ya arep pengajian jare sapa wakil rakyat sega aku nek iku nek ana bakul bakso ana yo ben arep dodol jebol do selingko. Ya tak ganti apa? Wiraswara. Jebol do selingko. Ya. Sapa kuwi? Ora eling pengarepe mangan sego aking, pengarepe aku dalange. Ya. Uta blecet ora wurus. Gondal gandul pamer kon sekwen. Gondal gandul pamer kon. Ora maksudnya Mbak ya. Dadi piyaga ora mung wiraswara tok. Iya. Kabeh pembalung, pengendang, pengedram, jaipang, pengegong, pengenong, bonang, barung penerus, gender, silentem, sinden cacah semono kae iki sing konsekuen. Iya. Sing dipamerke iki kekonsistenan kita. Ora sing dipengpengke mung saru wae. Nah iki contone. Iya. Ya baleni. Iya. Imane wis saya leto sulis bronjong. Halo. Jebul rep selingkuh. Latihan, Pak. Lah. Ora eling pengarepe sing ngawasi. Bojone wong rati kakas ndurusi enake dhewe. Kanjur kaya ngono ya wis wis werna-werna kanon saiki iki pokoke ha iya wis wong hancurkan kemajuan akhir jam malah hancurkan bareng wis semboyane kanca-kanca wiyaga nek weruh sego iya wis tenan iki pensiunan pas mortal iya siap kimpul saja wis ngantuk iya mboten pak iki turu wae le iki. Iki klasikan kok gara-gara iki klasikan. Aja ngoyo-ngoyo. Engko bengi isih mangkat lho kek bubuke. Kae melu kopir kono kek turu kono, ora masalah. Iya. Tak wenehi dispensasi. Iya. Dispensasi kaya. Iya. Ana pamundutan apa? Ana mau ninggal katresnan. Ya. Wah, ninggal katresnan iso dilanggam kek. Ya kasih dulu film. Delok wayang wong Jepang. Gaya Jepang. Nah, ya lek karsi iki kemajuan duwe. Iya. Penggemare mie ayam. Iya. Ayo. Sing pirang-pirang kae lho rambuté. Iya. Lah iya. Iya. Kono ki senengane hardcore. Iki bahas apa ta cah? Ayo sembuh ora. Kanca-kanca yoga ki senengane ngono kuwi. Ya tertentu. Iya. Ajan dulurku Magelang iki jan ora iso terkendali. Iya. Salu, heeh. Ngena? Heeh. Ayo no. Ayo, heeh. Ana Butia, Boya.
lagi main ngatur ke klasikan. Iya. Ho-owi. Ho-owi. Eleng Yuswa Mas Galih. Nggih ampun to. Menapa panjenengan boten mawas kalian sisih ler panjenengan menika? Kok tekan iki lho kok. Ayo, teganya di kau. Bola bali iki nek wis sange. Ayo mulai ya ngono kuwi. Ayo. Bi, bi ayo. Wis apa-apa kersa. Iya. Ana butia ya. Mau ana ingkang ngersake sinom parijodo. Iya. Aku njaluk supayane butia gunake cakepan liyane nulodo laku utama. Iya. Iki ngetes. Iya. Ngetes koleksi. Iya. Aku percaya nek butia kuwi genah babakan gending pergendingan kuwi wah jauh lebih hafal. Iya. Iya. Nak dibandingke karo Kimpul. Orang banding-bandingke ora iki ngandake bidange kan dhewe-dhewe. Iya. Nak Kimpul kuwi nula dolaku to gancel to gancel to tomo. Dinganake nek Kimpul. Lah iya. Mula nggone dhewe-dhewe. Heeh. Nek Kimpul kuwi kon ngendangi sinom ya wah. Iya. Aku eling ora tau jaman Kimpul lara kae. Aku eling ora jaman Kimpul lara. Apa? Kae mergo kena sawape Kang Sulis. Sebabe niroke cengkok kendangane sinom. Iya. Ayo ngono kuwi. Ayo mulo ki sing ati-ati. Iya. Pak Wariso langsung bojoku. Monggo Butia. Iya. Payah. Pelok pas slendro iki. Oh ya pelok. Iya. Nyebune Bulia. Iya. Pelok apa pelendro? Ki ana panganan iki. Yo. Plendro apa plerok? Plendro. Pripun Kang Mas? Wah. Mas Galih. Aja ngono-ono Kang Larisa kok ora apa-apa. Pelok napa slendro, Ibu? Manut tintingan mawon. Monggih pelok, iya. Pelok napa pelok? Ayo ya hene iki ya iya wis. Pelok. Pelok, pelok, iya. Mangga sinam parijodo. Iya. Ya iki gandrung sapa iki? Nisma. Pon Mas Warisa. Biasa biasa. Pono serang efek. Ayo golek ke apa sing mandi ayo. Kedah. Kena ginjal-ginjal. Rimason pon pasion. Enggak. Balsem. Lagi terang gitu.
Sido ora to ki ngono malah. Lah yo nganggo kuwi iki sido ora malah nyolot-nyolot iki mau lho. Wih, kena alon-alon, wah. Enggak ya, Pak Eta, Emason. Anane, yuk. Iya. Kepepete, yuk. Ya malup, ora apa-apa. Kan jaluk sinom apa kepiye ya mengko bagai iya sing mbok baleni. Panggai sing mbok baleni. Aku e mau gelik. Keringan keliga. Thank you.
sino pari jodoh wis dipinangkani. Heeh. Siji-siji mbok siji mbok siji wis dipinangkani. Iya. Ki mau ya ana pamundutan ninggal katresnan. Iya. Ninggal katresnan sapa? Ana Dik Mega Boya. Terus. Yo. Apa kuwi? Sapa kuwi? Mas. Arek ngopo terus? Kekurang gawean terus. Arek nyumbang lagu ae. Ayo Mas Kimpul, Ki Sulis Priyanto Sepati kon jumeneng. Wah. Sak wonge iki lho, iki lho 200 iki lho. 50. Yo. Potongan 50 iku. Ya ora ngadeg. Allah. Mulane aja ngawasi wae. Genah melu. Asik lahir. Ya. Dik Mega ngadeg. Pagi deh. Pagi juga. Mau ki lagi rembukan Mariadi. Tak kira Maria jebel Maria. Sapa sing tak kira? Duwe buntut ngarep. Apa ora buntut ngarep? Ora reti. Walah. Sok meguru. Meguru ning sapa? Neng aku. Lah sinten Mas ken jumeneng? Kowe. Oh aku tak ora mau Pak Welis napa? Lah ora gelem kok kae wis jumeneng neng berdiri di tempat. Oh, ditutup iki pas. Men rada meredam jane. Jeneng niki ngaturaken wilujeng Enjang. Good morning. Good morning. Wah, wow, good morning. Ya digawe-gawe. Iya. Keter iso padahal ya ora iso. Nggih ngaturaken sugeng mirsani kagem Bapak Pakde Cipto Utomo saking Lubuk Linggo Sumatera Selatan. Woi, jauh ya. Pakdemu kowe. Heeh. Oh iya. Pakde ning kok ora nge ITHR ya, Mas. Bangeten, kebangeten ngono-ngono, bangeten ngono-ngono. Mireng. Oh iya. Ora apa-apa kan kaya hasilnya nggo kowe dhewe. Iya. Menguntungkan. Lagune apa? Wau wonten pamundutan ninggal katresnan napa-napa. Heeh, ya wis dipinangkani. Iya. Nggih. Ndak pamundutane ora dipinangkani padha karo nek utang. Oh iya. Kaya Mas Juang. Kok wala nek kae. Mun ngapunten Mas, baral balal padahal. Pangga isih mbok baleni su. Iya. Iya, ayo. Kimpul kayak uring-uringan kayak gua ke lah ayo ayo piak wow woi as Thank you.
Setelah esok-esok kan kemeringet. Hai, ini mancing-mancing lho cah ki. Iya. Yakin esok-esok kan kemeringet. Aduh, iya. Lari pagi lho maksudnya. Iya. Saya ngedram ikut mau kok nyawang etan ben. Semangat. Di screenshot. Pak doktrin semedi satu toh, masukkan objek yang Anda pandang ke dalam memori Anda. Lihat saya. Geng konek ning omah, munculkan kembali tepat di depan rumah Anda. Rasakan sensasinya. Iya. Iya. Sekarang wiyaga-wiyaga do pedok. Iya. Siapa sing tak maksud? Kae sing hae. Hae. Nek sing ora hae, mono ora tak anggap pedok. Iya. Karena ansur lagi yogane dalang kabeh. Iya. Mulan. Iya. Ayo, iya ana lagu apa nih? Oke, jane mau. Iki mau sing ngelungi tengah asmara niku ngapunten gandeng. Mungkin tengah asmara menika sagetipun mawi kibut. Iya. Nek gamelan ngene iki beda. Heeh. Aku nggawa aku main kibut. HP ya. Iya. QWERTY. Iya. Arek ngetik apa wae bisa. Iya. Iya, arep arep neruske lakon apa arep kepiye iki aku manut. Ma anu. Aku manut Bulia kok. Iya, komandone iki Bulia. Iya, komando sinden. Iya, Dik. Oh iya. Iya. Ana Kang Doli wah. Lewong kok Kang Doli. Iya, nggak kabeh ngaduk sisan. Ora Bulia, Butarni, Butia, Mbak Yoga, Mbak Niken, Mbak Saras, Mbak Anggi, Mega ngaduk kabeh. Ora yayu-yayu gek do tabuana. Ayo Mas Kibul. Ayo, sungguh nak apa? Hei! Apa? Iya, iya. Ya, ya, ya. Ayo, putar nih, Bulia. Sepo-sepo kudu eksis. Iyo. Datang mana-mana.
piye Pak Ulis? Mahuk. Kira arep nyawer ya Mas Nanangi. Jebul jipuk tuh. Mahuk. Iya. Kuwi sing nemu kata-katane aku. Iya. Dek Lia berdiri dong. Dek. Kayak penggemare. Dedek kecil. Kualat ra iso. Kualat ra iso. Nah. Wisnu Gito Sabtu Pandit. Yo. Asahasi Kutia Pak Salga matur nuwun wis kabeh pamundutan wis dipinangkani ya ya ayo reng sowan bapak ya kae saja ana pemuda baru wah ya karang taruna apa ya utuh kae ana wong bagus nom-noman ganteng kae sapa ya ayo di kancani ayo dipethokke ya ayo nganggo cara ngayo jan genti wah ya dadi ki men ora lali ngayo jane sanga menyurane yodo kuwi kepiye iki men ora lali. Wah iya, heeh. Nek keri-keri ending agek ngetan meneh. Oh iya.
Wis iki ringane angel tenan iki. Cepake notasine. Iya. Monggo Mas, srepek sanga tung. Ayo Mbah Walon. Ayo sekuat.